Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kademen ya Bu, adem ya. Muga-muga sing jawab salam tak dongaake panjang umur, rezekine kathah, halal barokah. Mergo nderek malaikat katabah niki nderek rawuh wonten tengah-tengah kita jenengan pirsa mboten? Ora ana ning dhuwur tratak. Amin Allahumma. Sing muga-muga sing jawab salam sedaya keinginanipun kaijabah dening Allah Jalla Jalaluh. Jawab salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khaira khalqihi walittuqa. Idil fatah hasba'ti qadihi rufi wa kullu man lam yaktakit lam yantafi. Fanas alul mananna ayyujirona minar riya mudhaifan ujurona wa ayyakuna nafi'an bi'ilmihi manitana bihifdihi wa fahmihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mal mayitu fil qabri ila kal kharikil muhawis. Qala aidan man dakhala qabra bila zatin faka annama raqibal bahra bila safinatin. Amma ba'd. Peparang matur wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, utaminipun dateng panjenenganipun Romo Kiai Fakhruri, ingkang kula pundi kula hormati panjenenganipun Gus Lubab, ingkang tansah kula pundi kula hormati samudayanipun para yai, Bu Nyai ingkang sami rawuh wonten majelis berkah niki, ingkang dereng saged kula sebat setunggal-setunggalipun mergo dereng sempat kenalan tur ta'arufan. Ingkang minulya Sohibul Hajah Ibu sinten Saliyah balasan putra wayahipun ingkang dalu punika tembi donga dongaaken dhateng almarhum Bapak Sardi bin Merto Rakimin Rakidin. Mugi-mugi anggenipun kirim donga estu kaijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh kakung miwah putri sing ayu sing elek, dhuwur cendhek, bangir pesek, lemu kuru pejabat rakyat, samudayanipun ingkang pun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu punika kita saged bermuajahah. Alhamdulillah sing rawuh ngaji kathah. Sedaya sami lenggah. Sing putri ngagem makromah, sing kakung ana sing nganggo peci, ana sing nganggo kopiah,
sehingga pengaosan kepingal meriah delalah wis terang ora digebyur Jawa. Alhamdulillah. Kula dongaaken muga-muga ngajine mangke beto ilmu sing barokah. Ilmu sing maslahah kena kangge ngleresaken anggen kita ibadah. Kula dongaaken sing rawuh ngaji muga-muga duwite kathah. Malimpah-limpah halal barokah. Ngajine ya kumpul bocah-bocah. Amin Allahumma. Iki kula ngaji, kula betoke mudi kaweruh wayang gara-gara. Kula gawake teko sing paling prongos gedhi teko. Ya enten sing ireng niki. Niki tetengane sinten niki? Bu. Sampeyan pirsa niki jenenge sapa? Hah? Sinten? Pun aturaken niki tak cara rukun Islam, niki rukun Islam sing nomor loro. Siji punto dewa, iki diarani werku. Werku doro, werku saka tenggur warkau. Padha ruku'a kono sapa sira dauron ing wektu-wektu. Urip ning gone kampung Gunter niku wau. Ah, kampung Gunter kemaki karo tangga rak nyapa, karo dulur ora akur. Kosik, ngono sik. Nggih diterangke kok aku mbah kowe sembrono. Sembur engko. Nggih. Bu. Tatkala kemaki ten Gunter bareng mati didaidak leres. Kowe karo tangga rak nyapa, karo dulur ora akur, karo besan ora krasan. Pelempangan kancane laporke polisi. Menang uripmu mati tak idak cengelmu kowe ya. Nggih, bareng lebu kubur oleh sedi buka tinggal mungkur diida-ida. Lebu kubur oleh dibuka tinggal mungkur diida-ida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasane engko mangke remu-remuan. Burung sing gedhe kae gone sing gedhe iki. Ya. Iki yo bayaran wis nata kok sembrono. Mulane modal larang sithik ana iki tambane. Iki yo mangke Gunter kok ketiban iki merongos. Remuk kowe. Ulah kobong telaku. Anggere seketekane iki cangkeme ombo raine abang. Abang dari kata abah wastakbaro wakana minal kafirin. Iki remu-remuan. Hae anak buah iki rajane Edian. Iya, mapurna. Wes go. Bayarane lempok ora remuk itu ijol. Ya sing nggowo bolo dhewe kok ndak. Amin Allahumma. Pun muga mriki aku sak kelak kene. Ucalke. Ya kese. Cepet sithik ngelak aku. Apa ki banyu putih? Aku dodol banyu putih kok. Tak kira wis tau mau ta iki. Kuning ora ana kuning. Kuning biasane ana. Ora njaluk biasane. Bu. Bu. Ngantuk mboten? Kok do ora nguyuh-nguyuh darang ngono adem. Aku wis pindu nguyuh kok. Bu, urip ning alam donya ben barokah uripe. Amin Allahumma. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama. Sing arep Allah, sing mburi Allah. Bu, ceng muni Allah dawa umure. Ceng muni Allah sehat awake. Sing amin seru muga-muga kaijabah. Muga-muga pegawe mundhak pangkate. Al jihad muga-muga akeh ordere. Delokas ning Malaysia iki. Ta ono sing undang.
Amin Allahumma. Muga-muga sing pegawe mundak pangkate, sing karyawan tambah gajine, sing dodolan laris dagangane, sing di anak perawan lu muga-muga cepak jodone, sing tua-tua cepet. Mawur mati ini kok kompak lho. Muga-muga cepak haji umroh. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Walau anna ahlal qura niku ten tafsir Munir lan lamunata penduduk negara kampung iki khususe wonten Guntur iki kok gelem beriman bertakwa la fatahna alaihim barakatim minas sama yakti Allah akan turunkan berkah songko langit berkah songko bumi. Amin Allahumma. Sing tiba udan ya dadi rahmat Jawa ja'a rahmatullah. Tapi nak kapan menungsone ngaji karo nonton TV kok akeh nonton, sembahyang karo dolan kok akeh, wiridan karo jagongan kok akeh, sujud karo udud kok akeh. Biji sedik lo ngene. Ayo kapan kula panjenengan sedaya kapan kancane do ngaji kok seneng kedurung nonton TV, kancane sembahyang kok dolanan, kancane wiridan malah jagongan ngocaki tangga. Masya Allah, tanggane diocaki ngaten tek lor tekan kidul. Mbak Dah ana apa kalau Mbak Siti anak dapure kaya ngono kok laris men. Lah piye? Jam 09.30 diapeli Scorpio. Munggah jam 11:30 mentu ninja berbedu kok mentu meneh super jelek bucah kok timun suri kok laris mentok. Subhanallah tanggane entek bojone dhewe digarap. Mbak ana apa aku di bojo kok ora genah ya. Lah terus pundi omah-omah ya ana ya ini anak siji ganti anak papat kok nukoke gelang kok karet wae. Sing lanang krungu karet malah kuat tebune gejebret matamu kono. Astagfirullahal. Bu, monggo atine sisok umur niki kanggo ibadah nang Allah, kangge zikir nang Allah, kersane uripe napa barokah maslahah, mergo wong urip niku napa Gusti Allah mboten mirsani kowe ke ayu po elek, dhuwur apa cendhek, banjir apa pesek, lemu apa kuru mboten direken Allah, tapi yang dilihat inna akramakum indallahi atqakum. Bagus e ora ana mergo bagus niku kapan ora lurus mlakune kaya wedhus nggih mboten wong ayu nak wong ayu wajah ya rugi pokale ngono to dolanan ape wae nggih wong kok ayu kok wong rupa wong ayu nak bengi metu metu mamerke kupu ayu 150.000 bali utenge lemu kasihan deh lu rekasa nggih mboke. Subhanallah maka aku ditumus antara nopo dohiran wabatinan kudu saya jopo jerune kersane nopo dikantu orido yang Allah. Amin Allahumma. Dudu ayune dudu baguse dudu bandane dudu pangkate mulyane manungso munggo pangerane kok kalian mah doblok dulu kayak ini kok bagus pun nih mana kayak lo kayak kondang ada ya timur rusios cukur aku biar nak kumpul BR ku cukurnya kudu krepes ijek gue terang mau jahat lo tapi kan dia ngetur mama gitu di sini aku. Amin Allahumma. Ayo dilone dilone Allahualaikum. We'll be right back.
gara asem buri mah ngene-ngene opo ya. Pemane dangdutan sembrono kowe. Dadi cemolah. Ya Allah, rupane ayu se. Entenan kene kono. Bu, iki kalih pitutur nggih, Bu nggih. Kula lagoke kersane mboten ngantuk wong adem kok, Bu. Biasanya Semarang kalau sumuk nih kira kok adem mulah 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 mulah. Tumben ini teh mulah meneh. Tumben ini putihan mulah nak kuning menawar. Kurang. Biasanya ying. Ya rupane ayu orang itu besok uripe bakal dibendu betul. Wong ayu kok rame tuhu uripe bakal dibendu. Senajan tampan ora sembayang besok uripe kapitunan senajan kowe gagah tentara kan gagah senajan kowe gagah orang cocok porak iki. Amin Allahumma. Wes kok goro-gorone engko mentu. Amin Allahumma. Cocok bantul-bantul kang soe. Bu. Niki bakar semangat sik bar iki nggih ngaji ngoten. Ngaji dalam rangka hal. Bu. Gusti Allah niku di panggilan telu. Mulane wo diaturke kalih Yai Fahruri ya. Gusti Allah di panggilan telu panggilannya siji apa hayya ala sholat panggilan apa niki? Panggilan adan-adan ya panggilan panggilan so nak kurung hayya ala sholat terus jawabin apa? La haula wala quwata illa billahil niki ngakoni bilih menungso niku kaul utawi napa makhluk sing dhaif makane jawabe la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim tiada daya lan upaya sing nglakoke sikile kula iso jamaah ten masjid nggih namung napa ridho panjenengan Gusti Allah hayya ala shalah niki panggilan adzan apa panggilan salat rupane adzan nggih Bu nggih jenengan meh sholat yo diadani diko mati sing ibu-ibu nggawa klambi putih jenenge napa rukuh nggih mboten sing nomor loro Gusti Allah duwe panggilan la baik Allahumma baik la baik kala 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 baik innal wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika nomor loro panggilan haji panggilan umroh niki makanya tak terangke so nak gue undang aku meneh karena itu urusannya mati ya kok panggilan haji, panggilan umroh haji, umroh itu ya panggilan Allah apa nak duit-duit akeh mesti tekan kono betul mesti agak ini pulau genuk Semarang akeh wong suge omai makro-makro ngobili kinclong-kinclong bujuni ayu ngoblong-ngoblong mong sayang udili bodong aku nikah Kang Tarman dalam nopo kwera gelem haji moh anak urung mentas kabeh akhir anak teluk jukur kali kabeh orang mentas-mentas. Bu, enten sing gurung diundang ngeyel kepengen mangkat lapo antri nganti 10 tahun mulai sisok mangkat lu iso kok akhirnya bayar 200 juta bu intuk koper mantep tapi tekan Jakarta ngubungi Monas kaji edan itu nggih duitnya digondol Banaspati mau ngubungi Monas tok subhanallah alhamdulillah walaupun sejarah ini kaji edan itu
Subhanallah mergo napa diapusi wong, makane haji umroh niku panggilane Gusti Allah. So tak terangke nek ngundang aku. Sing nomor telu niki sing kula terangke. Panggilanipun Allah, panggilan inna lillahi wa inna ilaihi raj. Panggilan apa niku? Pati. Sampe nek ana panggilan inna lillahi jaluk dhisik kok keri. Nak jenengan ngrumine kula tak dongake husnul khotimah. Tapi nak jenengan disik kula monggo. Bu. Nyuwun sewu niki mau diaturke Yi Fakhruri. Yi Fakhruri ku ngamini donganipun Gus Ul apa Gus Lubab niku mau ngamini ten makom. Jempole apa jentike sebelah tengen. Ana gambare Yai Kas, Yai sapa? Ah, Yai Sardi. Niki leres, kula buka kitab Tadzkiratul Ulama, niku enten dawuh. Kapan ana mayit, wong mayit niku hadisipun Kanjeng Rasul cetha, mal mayitu fil qabri ila kal horikil muhawis. Wong sing mati ning tengahe kubur niku Yai Fakhruri kados dene wong sing kelep ning tengahe segara. Butuh pertolongan, butuh gatek, butuh perahu. Nggih. Lah sinten sing ae gatek lan perahu? Yo anake, yo putune, yo handai tolane ingkang tasih sugeng wonten alam donya. Mulane sangune wong mati niku telu. Siji, sedekah jariah. Nomor loro ilmu sing manfaat. Nomor telu anak sing soleh. Lah busaliyah niki subhanallah didik putrane mentarbiah putrane delale mantune ya santri sisan santri kok ora go picis. Lho niku bolo kula ten kantor iki tak kelek kula gejekan tinjunan iku asli ya BR tapi separo keluarga aparat tapi cuman bapaknya modal edan. Bu, kula atur ki. Nggih, syaratte telu niki, gunung mangke ten akhirat. Akhirat beda, sing jenengan riyen mawon ten mati, syaratte jenengan kudu sedekah jariah. Lah jariah niku sing milih, mulane nek enten jenengan ten masjid, Pak, enten kotak amal, terus jeto tok kantuk. Kok nek kotak liwat gene rego-rego sak wedhus aku duit. Ngoten nggih, niku mangke menjadi sirajul kubur. Jadi lampune ning alam kubur alhamdulillah. Terus nek enten tiyang jaluk, Bu. Assalamualaikum won sedekah e, Bu. Sakuasane. Semengki persis apa mau persis. Wawur Ustaz diloke persis. Ya Allah, ana wong jaluk sedekah jenengan paringi sak duwene. Aja ngomong, Dik, ngomongno duwe lunga padahal ibune mumpet risen rong. Diparingi sak duwene niku mangke menjadi sirajul kubur lampune wonten alam kubur. Nomor sitok dadi sisa nak sing wingi ten Jumatan kok ora sangu sisuk nggawa dhuwit ya Pak Gus. Ya Pak Kunardi di Pak Kunardi. Ya nggawa dhuwit ketang mbok 20.000. Aja nglolos abang-abang metune 2.000. Walah ameng kubur kok 2.000. Sing nomor loro duit nak ora persepen mergo nembe masakot ora duwe duit. Nomor loro kula jenengan sami duwe ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat niku napa? Tatkala jenengan diwurui guru, diwurui kiai, ilmune aja wis bablas ilmune. Sing ibu-ibu dikendhaleni ten jilbabe, ditaleni ya Bu ya, digawa mulih tekan omah disok ning ember biyuk, sisok ngaji kali Gus Lubab, entuk ilmu meneh. Digawa mulih disok ning ember biyuk sisok ngaji kali Yi Fakhruri entuk ilmu disok meneh bareng wis kebak ilmune kanggo ngresiki awake ben awak niku napa pantes dayoh kamulyan mlebet dhateng swarganipun Allah Subhanahu dilakoni lan diamalke dhateng sanesipun. Niku dados investasi yang sangat luar biasa. Aku ora duwe-duwe to Pak Ustaz, nomor loro kula ora tau ngaji, ora tau mondok. Nek ora ngono, dadekno anakmu sing gelem ndongakne wong tuwa. Kados dene Bu Saliyah niki termasuk wong sing
mulia bejo-bejone menungso mergo anake rukun, anake bersatu nggih mboten. Sampai 13 tahun iki sase saged istiqomah lho. Amin Allahumma. Loh, kadang ping telu bredel jeleh kok. Kowe iki ron sithik tok kon ngulak-ngulak pengajian menah. Kowe ron sithik jeleh ora. Buh rukun bersatu lah diundangke sapa? Kiai Kondang saka Semarang, Nur Rahim Al-Abrori. Kiyene semok kok. Montok kok. Adoh. Amin Allahumma. Loh, subhanallah sak wayange, sak tentarane. Alhamdulillah. Mantep to niki. Muga-muga diberkahi dening Allah. Lah, kersane duweni anak sing ngono ora dijejeli dhuwit sing akeh, anake dijejeli agama. Mergo anak sing iso Rabbi filili wali walidayya farhamhuma kama rabbayani shaghira. Anak sing iso ndonga kaya ngono iku panggonane ora ning SMP, ora ning SMA, nang SMP SMA itu ilmu donya. Nggih, manggone ning majelis taklim ten pondok pesantren ten madrasah. Nak ning ilmu umum kan ilmu ilmu umum. Bahasa Inggris, apa bahasa Inggrisnya nyekel demek. Apa bahasa Inggrisnya turu dekok. Gimana bu? Diajari ilmu dunia bahasa bahasa Cina, bahasa Cina, bahasa Cina ni wong wedok urung nikah, syek ting ting. Wong wong lanang urung nikah, syek Joko. Kudi. Oh, kowe gak aku yang nol kok Joko begi lo. Dunia meh kiamat kok Joko. Ya Allah bu, ngeten gak? Tapi tatkala ilmu agama diatur ne, bisa ngerti. Lo anak ni ku paham ilmu agama. Wong tua nembe masakot orang duit-duit ngerti anak prihatin kok. Ya Allah, bu eran duit-duit aku rawani jaluk pada jatahin nopo. Iki bayar SPP Mendelsek kok, bayar LKS Mkose. Pergumong ratu orang duit-duit. Tapi nak anak sing rapah ilmu agama. Wong tua duit orang duit-duit mak. Sisok rekreasi Bali 600 ribu. Masya Allah. Mak kuota. Kuota. La ilaha illallah. Loh, nah anak paham ilmu agama, wong tuwa golek mak isar koso. Ten pasar Kranggan dodolan 1000-2000 tumpuk, anak mulih kerja, mulih sekolah, weruh makane dodolan. Kendet, tangis ya Allah, Bu, sampean kok jam 12 siji ning pinggir dalan. Udanan grimis kaya ngono titel-titel duit 2000, 3000 gawe biaya aku. Tak dongaake rekasamu, Bu, dados tabungan akhirat. Anak nangis dlewer nak paham ilmu agama. Wong tua mati sengkik-sengkik. Nah anak paham ilmu agama langsung dangke Gus Lubab tahlil nggih mboten. Karo tasbih wedi. Tasbih sampoko matep digowo. La ilaha illallah, wedange telu dhewe. La ilaha illallah, berkate dicepake. La ilaha illallah, amplope ditlesepke. Nggih mboten. Nah anak ngerti ilmu agama subhanallah, wong tuwa megap-megap ora iso apa-apa, garek noleh nengen direngke ngiwole, aku njaluk noleh nengen direngke nengen, meh ngiwo direngke ngiwo, meh mangan disuapi nggih mboten, pengen ngombe diombeni, pengen nguyoh diuyoh ngawur diuyohke. Wes ora iso apa-apa. Lho anak nyekeli surat Ar-Ra'd, surat Yasin ben ruwe gampang matus megap-megap. Lho tapi nek anak sing ora paham ilmu agama, wong tuane wis sakaratul maut. Bapak cekuken ngono. Cekuken matamu no cekuken. Lho. Wong tua mati jegler, anak kilingan, jasane wong tuane tangisi kok. Ayah, kukirimkan doa. Iki ndak. Balik sangar rak ya. Apa akeh ora rugi to gitu ya. Semoga engkau tenang di alam barzah. Ayah, kan ku ingat selalu pengorbanan dan juga jasa-jasamu. Tinggalkan hari sedih.
dan hari rekosone wong tua tangisi, ya Allah ya rekosomu kaya ngono, ayah mengapa kau cepat pergi meninggalkan aku sendiri. Lupu hati sing muni, ayah larisane endi rung dibagi kok wis kesusuman. Walah ayah dengarkanlah ngeten dia boge iku anak sing salih sing iso ndongakne wong kolan dalu niki Bu Saliyah mentarbiah dateng putra-putra ngger urusan bondo donya aja mbok gerebutan mergo napa bondo donya kapan mbok gerebutan sing ning kubur tetangisan yo ngger. Eh, aku ra iso ninggali bondo sing akeh, tapi ilmu agama tak lewehno jenengan. Kurangno bondo ra apa-apa, sing penting rukun karo dulure. Alhamdulillah sehingga tercipta pengajian Allahu kholipun Mbah Sardi ngantos ping kaping 13 muga-muga niki saged istiqomah. Amin Allahumma. Loh, bareng niki Mbah Sardi enten roh niku sing diwocokno kalimat thayyibah. Niwa uga slubak mimpin tahlil. Loh, nah, Mbah Ruri sing entuk ilham ten gene napa drijine sing paling tengah niku cerios kali kula Mbah Ruri. Ana gambare Mbah Sardi. Mbah Sardi niku napa? Seneng guyu-guyu ngarepe ana ingkunge. Lho mergo ngoten ten gene kitab Tadzkiratul Ulama ya ngono. Kapan ana roh sing diwocokno kalimat thayyibah sebelah tengen nyekel ombenan, sebelah kiwa nyekel daharan. Niki Mbah Sardi guyu, bojoku Saliyah, aku matur karwon karo kowe ya, ya Saliyah. Kita mendidik anak-anak kok pinter pun ya Saliyah. Depok tanah sing pinggir dalan ora tak dol ya ya. Kakek kowe gen iso lungo kaji. Yo Mbah Sardi guyu, bombong seneng kalih garwanipun mergo napa anggenipun mentarbiah putrane do manut do nurut. Nger, iki bapakmu wis sedane iki khale lho digedhekke ora mon sing barep aku melu sing Semarang ta itu kiyaine aku. Ya bener. Ya Allah akhire napa ngrembaka dadi siji. Amin Allahumma. Amin. Wati ora kondang biar serondo dungke kok piye. Mantep to niki. Loh, niki napa? Mergo anake do bersatu dan rukun. Amin Allahumma. Amin ya Rabb. Seneng niki. Lah Mbah Sardi ten kuburan muni ngene, du senenge urip ing kubur kaya rasane ning dhuwur kasur anak putuku taat pangeran saben dinane tekun sembahyang sholatul qasalamu allah ya allah.
Muhammad. Sebabnya kulo kemotan Pak Bu Rien pada waktu kulo tasih ta'alum ten pesantren ten gene Fathul Huda Bayai Ma'asum Mahfudi niku nate matur kali kaulo anggar malam Jumat yai niku nak apa badal sholat subuh niku pujiannya mesti ngono saben malam Jumat poro ahli kubur mulih neng omah nuwun donga wajan Quran dan sekalima lamun ora dikirimi banjur bali blebes miwi bali nang kuburan Allah padha deweran. Niku to selawatan niku to. Lho, kula riyen nggih atine kula ngene masa yai wong mati kok balik ning omah. Ternyata bareng kula buka kitab Jami'us Shahir siji, nomor loro kitab Tanwirul Qulub, makin nek jenengan duwe dibuka bab kematian. Niku setiap malam Jumat roh niku tilik dateng keluargane. Saliyah lemu kok kuru. Ditilai rabi menah pora ditilai suatu waktu rabi neto ya salia mbak subhanallah akhirnya nopo ditilai lapo pertama yang ditilai ini ku bakdo duhur yang ditilai ini ku nopo ya Allah jasate kuburannya mereka putih bahasa salia lar putih Amerika ditilai jasate ya Allah jasadku nggak tak tinggal seminggu masalah tak tinggal seminggu bisa aku nenggone guntur kilepu gagah ginu bareng tak tinggal seminggu kok dedel duel remuk dipangan cacing tanah latung entek kabeh padahal bisa ya Allah sak guntur iki ora ono wong sing semok selain diriku ora ono wong sing ayu kecuali diriku bisa ini kok aku ngadek gebercek wah turidi seneng kamit seneng kohar seneng ngadek gebercek dodok keproyok lu bareng sakniki ya Allah kok orang ngomong jamah duwil weh orang gimana subhanallah bareng nangisi jasate lu Mbah Sardi balik neng omah tile tujuku bisa gue turu karo aku yalah salia saiki kowe turumu karo bantal guling. Sabar-sabar no ya Jo bojo tak enteni engko ning alam kubur. Muga-muga iso petuk ten swarganipun Allah. Amin Allahumma. Bar dideloki anake set, anakku ning kene tak gaweke omah, tak kae dadak. Dola apa? Bareng tak tilekane muga-muga malam Jumat do dzikir. Subhanallah. Enten iki sak liyane Bu Saliyah. Ditilekake. Kae anake Rosidi wis teko malam Jumat do dikrol maut. Maca tahlil ning kuburan anake Nur Patoni, anake Mbak Saika, anake Mbak Ruwaida, anake Mbak Sri Bali lunga minggat ora muleh. Teko kabeh ditileki. Lho, anake Kang nopo Kang Man kok urung? Man, anakmu ndi kok urung teko? Kancane do kirim. Wah, ana sing kirim ingkung, ana sing musim kenapa kirim ayam goreng, ana sing botok godhong pring. Ana sing kirim museng-useng sandal. Mergo malam Jumat niku dispensasi. Wah, ning kubur niku nyuwun sewu, wis do mangan enak-enak. Lho, pareman niki kok urung dhewe. Dinteni man, anakmu di setengah 6 kok urung teko. Lembuh ya, biasane iki do teko kok anakku telu tak tinggal ning gone guntur kok ora do maca Yasin tahlil do ning ndi? Wis ora apa-apa. Tatkala kok yiruri mimpin tahlil, maca Yasin ku sulubab do melu ya, Ger. Keri ra apa-apa kirimamu tak enteni. Aku sedina urung mangan iki. Subhanallah.
kancane Masya Allah ba'da maghrib do tahlilan wiridan subhanallah moro anake diparani ora ana. Lah akhirnya bareng meh mapan turu diparani ten Guntur. Aku cekilingan kok anggar bar saka umuran iki omahe bar diteluk cete. Lah kae anake cete apa anakku sing pertama lanang. Bareng ditilaki dikira maca Yasin jebule omahe suwung ora ana wong. Bareng ditilaki kok turu cahe bareng ditilaki jebule ora ana wong. Isine nu kaget. Pak Ane, lho dhisik omahku kita tinggal mati, kita tulis kaligrafi api-api. Bareng tak tinggal mati kok isine pedang. Jebule krungu kabar tanggone Bu, napa anake dadi bos gento ning Jakarta. Isine nggoro igulu, ora mung gulu pitik gulu wong darang. Ora manut. Ora manut. Wong tuane weruh pedang niku lunga kluntung-kluntung anake diam. Tilik anak sing nomor loro, muga-muga anakku sing nomor loro do maca Yasin, do maca kalimatut thayyibah ditileki anake ning omah. Lampune padang, ora yasinan yo gawe mubengan ngono kuwi silo. Kuwi bijise dialange jebule keplek. No, siang kuwi. No, mulane peci niku nak peci model ngene iki peci kocluk niku. Peci niku sing aweh para wali, Syekh Sunan Kalijaga ngeki santri niku lambangi peci. Peci niki pucuke loro. Kapan peci kok ngeten iki pecine santri. Nggih, mergo peci niku pucuke loro, santri konsep segalane. Kok ke ngarep gelem, kok ke mburi gelem. Dadi apa sarekat gelem dadi warga ya gelem. Kon imam iso, kon makmum ya betah. Kon khotbah iso ngrungokke khotbah ora mulih. Iki santri. Amin Allahumma. Peci niku nak ngene pecine santri. Peci kok dingkluk ngene kemaki iki. Iki kok matane ilang ya apa? Gawe salat ora ketompo mergo bathuke ora ana. Nggih. Peci ora itu kedangan peci kok ngene. Bar duwe gawe semendene cagak pices ngene lha sira kopior kakan utang. Mereng sithik dodol sapi. Repot ngene keplek. Iki nek ora keplek yo ngrekap nomor yo mbek silo ngono kuwi mau dikira wiridan. Sandal pedhot papat loro. Pedus meteng telu siji. Ana motor kesempret, wih 8 telu dah, pite dah. Masya Allah. Nggih, makane pecine kene ngeten. Niki peci sapa? Sing nuju nang Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Wah bareng ditilaki jebule anake dolan keplek. Ora bendol-bendol, pakane nangis astagfirullah dengar. Aja mbok teruske sing mbok ge dolanan kuwi dudu kertu senajan sejatine apa? Mawa sing mangah-mangah. Tak akeh kok, Pak. Adung jegur kok. Duwite bojoku tak dagangan tak main kok. Masyaallah, wong tua weruh kaya ngono lunga. Tilik anak sing wedok, muga-muga anakku sing wedok ora padha kakangne. Do ndablek bareng ditilaki jebule omahe sumung. Krungu kabar saking ayune bocahe digondol wong rata gomule. Senin gondol Kamit, Selasa Rosidi, Rebo Eko. Kene ana Eko. Ya Allah, dino Kamis. Kok daftar to kan? Kupu-kupu malam iki gelem kowe. Oh, kena virus ya engko. Subhanallah, akhirnya napa wong tuane balik ora entuk kiriman, mulih bali nang kuburan eloe padha dleweran kebacut temenan ger anak putuku. Nggih mboten? Kowe ora iling apa kabeh tinggalanku. Menawa aku bisa bali neng alam donya kabeh tak ringkesi pondoku sing isih ana. Salam wassalam ka bareng bapaknya mulai set sikil dia dilepok ke lamang kuburan malaikat ngarepan heh Mbah Parman dalam malaikat kowe tilik anakmu itu apa anake kula telu edan kabeh sing loro sing pertama dadi bos gento nomor loro bandar dadu sing nomor telu kupu-kupu malam aku ra entuk apa-apa malaikat. Ora usah kuwatir, Mbah. Mbah Parman, lha apa anakmu wis kirim? Lah kirim kok ndi dipaketke iki, Mong? Lho kok ana paketan, lho?
dunia milenia kok. Oh, nggih mboten. Zaman now san kok. Iki kuburan yo melu now iki. Lah paket tuh tekan kene ono. Paket iki. Mlebu tekan kene. Masyaallah. Lah anakku kirim apa? Kae sing barep kirim ning kedus gedhi. Isine apa? Aku ora ngerti, Mbah. Buka oh, dikira roti ning. Bareng dibuka jebule pedang niku wae. Oh, malaikat. Isine kok ora roti. Padahal wetengku ngelih, isine kok pedang lah gawe apa? Pedang tak kekeh keprok ke dapurmu. Lah salahku apa? Iki dhisik. Anakmu sing barep tak kala urusan ilmu donya. Walah, ranking siji mbok pamerke mung sak guntur. Lurae ora ngerti mbok kae ngerti. Wah, bayane kabeh ngerti. Anakku pinter ranking siji, tapi bareng anakmu ora tau madrasah, kowe ora tau susah. Anakmu ora tau ngaji, kowe ora tau mikir. Sing mbok koyak bondo donya, anakmu ora iso ndonga, kowe ora tau getun. Iki lho, akhire pedang niku cekel kepane, keprok ndase. Iya. Iya. Banter sithik gotong rojok puluh. Iya. Hi. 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 Ora sedo. Pak ane dipendel-pendel malaikat ning jero kuburan. Naudzubillah min. Aja mbok tangis sik. Iki wong wis mbok pilih. Nomor loro dibuka. Iki anakmu nomor loro kirim. Lah kirim apa? Kene kendil. Dikira bubur ayam Jakarta. Bareng dibuka jebule mawa sing mawah-mawah. Gawe apa? Geburke dapurmu kowe urung atus ngambon-ngamboni ahli kubur iki. Akhirnya diwudoni malaikat mukar nakir sing bujuke. Iya. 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 Ya Allah, aja mbok tangisi. Anakmu wedok yo jek kirim. Kirim apa? Nanah wuk. Kertas nanah wuk. Bu. Person nanah wuk. Kapan mbok ngertimu? Nanah wuk iku nanah bercampur darah sing saka virgine wong wedok sing kanggo natake kupu-kupu napa? Secara wedok kanginan iki. Ya Allah, makai mentua buang abune buacin gawe apa? Dulang ke bapakmu pak ane dicangap mukar nakir sing lebokno. Iya. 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 Ora segel mayo ayo pak ane nangis. Ya Allah ngir gue tak tinggali dadah, tak tinggali omah, rabi tak rabekno, gue gen kilingan karo aku. Hei panggonan omah sembok goni ora yoso kok nang kepok tuku tinggal aku yo nger betah-betah ora tak dol ora tak gawe lungo kaji tak kek ke dapurmu pengen kilingan aku saiki aku ning kuburan koyo ngene yo nger rekosane disiksa malaikat nangis ning kuburan suara rintian weh isin aku ayo ba suara tangisan
sholli ala Muhammad. Wong tuane ning mati ning kuburan rekoso wis ora nggo sangu. Mal mayitu man ta'ala qabra bila zatin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Sing sapa wonge mlebu kubur kok ora nggawa sangu. Inisbatke kaya dene wong sing nyebrang segara ora numpak prau. Slamet napa kelelep, dia akan tenggelam di dasar lautan. Mumpung tasih ning alam donya dikuwati imane, nggih Bu nggih. Napa sisa umur niki kanggo ibadah, menawa mangke nyusul dhateng Mbah Sardi, awake dhewe sangune pun kathah, jariyae pun kathah, ilmune manfaat mung dilampahi disampe kali tiang. Sing nomor telu anak itu manut rukun sing gelem ndongakno dateng tiang sepahe. Amin Allahumma. Bu jenengan mangke nak sedo pengen mati sing husnul khotimah apa suul khotimah? Sing arep sing guri Bu. Bu. Wah, mantel men to. Bu. Ah, bojone sapa kemayune sapa rek? Pak, Pak. Wuluh, Pak. Oh, sepir truk kok sampean. Bu. Ah, nyetok mesra ngono. Ibu. Wah, pinter, Pak. Alah jeneng aku. Dalem, Pak kok. Jenengan nak mati pengen husnul khotimah napa suul khotimah? Kula tak takok, mati husnul khotimah niku mati sing piye? Menteleng kabeh. Husnul khotimah niku basa Arab. Husnun iku artine dari kata hasanah madine niku artine baik. Khotimah tanggaku tukang dodol sate. Khotimah niku pungkasan. Dadi nek basane napa? Dulur-dulur BR iki husnul khotimah happy ending. Nggih, pungkasan yang menggembirakan itu namanya husnul. Titenane pripun? Kanjeng Nabi nate mate dawuh, wala tatka ummuka ya bani Adam bakian wan nasu yubahasu haulaka sururan fadhat li nafsika hatta antakuna idza bakau fi yaumi mautika dohikam masyrura. Wong guntur sing rupa menungsa tatkala sira lahir sira nangis sing weruh nggu leres nggih Bu, sing anake nangis wong tuane nggu owe owe lho. Anake Mbak Siti kok ora padha ibune, wong anake ibune kuning ngono bapakne kok anake malah kaya timun timun suri diguyu wong dhece wong. Anak niku ngomong nih wong guntur eceo aku sak lempohmu. Inilah diriku sak karepmu. Tapi tatkala nanti saya kembali ke perut bumi, sengece aku, sengino aku, tak gawe do nangis. Iki tondone mati sing husnul khotimah. Innalillahi wa inna ilaihi nyiruri sedo. Contoh nih wong do nangis, ya Allah yi, jenengan kok sedo, makin nak jenengan sedo sing rumat-umat sapa, sing ngopeni janda-janda sapa? Contoh anak-anak yatim sing ngopeni sapa? Waduh ku napa nangis kegelan nyiruri guzu. Lu mati kok guzu nggih, salate wis rampung, wiridan toreko wis rampung, diamuk bojo wis wis rampung ning alam kubur nyiruri napa duda amal ibadah tatkala wonten alam donya niki. Matine sing husnul aja sakwalike lahir nangis diguyu wong bareng mati di napa keploki wong. Iki tandha suul khotimah. Innalillahi dul kemat mati. Alhamdulillah PTku aman. Alhamdulillah apa Acehku ora ono sing ngundhoi sing repot meneng. Alhamdulillah bojoku ora ono sing ngrusoi. Nah, makanya Allah paring umur sepiro dateng kita sedoyo gawe track record, bikinlah sejarah, bikinlah manakib ingkang sae. Tatkala apa? Aku lahir dina wong sakarepmu, diece wong sakarepmu. Tapi tatkala saya kembali ke perut bumi, mati, matiku ditangisi wong. Iki tondo husnul khotimah. Amin Allahumma. Lah mati ora dikei ngerti,
cuman nyuwun sewu mati dikai rambu. Bu, sampean ngerti sedone jenengan mboten? Mboten nggih. Ora ngerti matine kapan, nek ana menungso kok ngerti matine bahaya. Nggih mboten? Loh, Pak Unardi kok ngerti matine? Matine tahun 2030 contoh. Bahaya niki. Iki jek 2019 prasah salat sik to. Mati jesuwe kok ndak. Rasa kerja duit kurang rapok nek kancane mati jesuwe cekel polisi cekel tentara cekel tembak ngakak-ngakak tutuk mantuk-mantuk jesuwe kok 2019 gitu kan tapi bareng wis ngance 2029 setahun kah wis malah mati Pak Undardi bingung langsung golek Quran gede 3 meter sedina katamping 20 gitu kan bojo ngejak turu minggat kowe aku ora nafsu nek dapurmu mergo apa aku arep mati wah sarungane Masya Allah jubahe gede wah tasbih nek sampokong disileh harga napa meh mati sehingga napa kehidupan mboten gaya ora dikai rambu napa ora dikandani cuman dikai rambu nang Allah rambune apa rambut ireng jadi nek rambute jenengan wis putih niku rambu saka Allah tak jenengan meh mati oleh nek rambute wis putih aja dicet nggih tiru tanggane kula genuk rambute ra tau napa putih ireng terus Selasa wingi mati bareng kula dusi sing dhuwur ireng sing isor putih kabeh mati tak jenggung edian kelek aku ngono nggih jebone ketok kempling ireng jerone bonggole putih kok nggih ya Allah aneh dhuwur ireng brengos ki putih oh halah-halah dol kemat mati edian gak aku lho niki tandha nang Allah nggih mboten Bu. Gimana Pak? Tondo Allah zaman isih enom rambute ireng bareng wis tuwa jur dadi putih iku mertandani sirame padha mulih mula nggone amal aja krana pamrih supaya katrima dat kang moho astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotaya ghafir li man nawiya ghafir ramalan soya jaman isih enom apa barambut pripat pripate awas ije nom pripate tak ije awas berarti ije nom matine ije suwe insya Allah nggih bareng wis tuwa jur dadi lamur ngetos lamur lamur nak cara guntur napa lawur pelane wong tuwa-tuwa niku kana benang bedong kok nyurupke sedina to rak rambu mlebu benange dimut ganti pedo dhewe ya ndi bolo lho niki tandha meh mati niki bareng wis tuwa jur dadi lamur iku mertandani sira meh mlebu kubur mula ana donya aja do takabur ayo padha syukur urip kersane makmur alhamdulillah jaman isih enom kupinge tengen jenem tangan saliyah krungu jenom bareng wis tuwa jur dadi budhe budhe iki tandha meh mati wong guntur rungokno kupingmu ajaran celo kok bareng wis tuwa jur dadi budhek bahaya niki mergo iku mertandani sira meh diidek idek mati niku wau lele kok peneng guntur kemakimu kok kae kok bringosmu ya takut orang menang uripmu mati tak idak cengelmu kok kae tak ngene sapa kowe nggih mboten bareng wis tuwa jur dadi budak iku mertandani sira meh diidek-idek mula ibadahe ayo sing jejeg ayo jamaahe mangkat sing sregep astagfirullah rabbal baraya Yeah.
meneh iki kan ngisor iki makke jamani senom untune kuat ijenom untune kuat tak es batu kuat kuat ijenom warneng kuat balung kurban resi ijenom bareng wis tuwa jur dadi ompong-ompong iki tandha meh mati yo Mbah cuma kakan permen kowe untune tak Mbah Mbah untuk garek loro man geblong mah mlebu sisan untune entak Mbah Mbah ya Allah bareng wis suwo jur dadi ompong iku mertandani sira meh mlebu ngerong ngerong mati nggih kula tuwa-tuwa aja dolanan bokong ora ngawur bokonge sapa mula ana donya aja dadi wong sombong wong ki yen sombong amale bakal obong lan ora tok sombong nggih Bu tak tukoke gelang sing lanang gelange sing lanang kok rezeki akeh gelang papat limo ya juga mangkat ngaji kabeh arisan gelang limo kuwi ketemu kantore princing assalamualaikum mangga cari assalamualaikum panggone sapa Saliah assalamualaikum masya Allah tukok keanteng-anteng illallah illallah sekedar kami illallah alih-alih budhe greng budhe greng Pak Sri Dik. Ya Allah, tokoke kalung apa-apa tutup jilbab buka sumu ya, Dik. Walunge klembreh wedi. Buandule setengah ton. Wabotan baru aku kethek dan ya. Ya Allah, kemayune sakore. Lah, sing weruh kok ya seneng mong nak wong pamer sing weruh ya ana serik kok kemaki srintil. Gelang ora mas komar pamer komar pamer kok tuku ning pasar kranjer mas kok ora mas kok lho nek kok mas kumpul lak kerinci ngoprek mas apa mas Unardi ya Allah ya Rahman nggih nggih subhanallah ampun nggih ra itu sombong mergo napa gelang gede kalung gede mati digowo mboten apa ana innalillahi Mbak Siti mati kalungan ban ana apa ora Kang Parman mati ngemut pentil itu mboten orano ditinggal kabeh ke omae oh makrong makrong mobile kinclong clong bojone ayu moblong moblong sing lanang mati dirabi paham menapa la ya Allah nggih mboten digawa nggih dan kan jalan kemotan tau lagunya rumah irama nih kak kalau selama ini diri berhiaskan hemasin tanpa mata bermandi cahaya tetapi kali ini di dalam kuburan seorang teman terbujurlah sendirian terbujurlah sendirian diri terbungkus kain kafan pacaran dulu Ibu ya, mulanya sekalungnya gede, gelangnya gede, pumpung iki ono Gus Lubab,
copoten gelangmu kalmu tetepe Gus Lubrab yen kanggo meneruske pondoke. Amin Allahumma. Engko nak mati ditagih meneh mati. Ngeten nggih. Lho nak ora rugi sampean. Gelange gedhe kalmu gedhe kok delalah. Iki delalah. Delalah niku napa? Ben delalah. Delalah kok umure jenengan cepak. Nggih, Bu. Lah jenengan mati der gelang kalmu gedhe, gelang kalmu digawa bojomu lanang rabi meneh, gelang kalmu kake bojo anyar. Kowe ndomblong, tak ora ento apa-apa, kasihan deh. Nggih, Mboten. Kene copot kene copot. Nggih, mulane monggo anggenipun kula jenengan sami niti-niti umure digunakaken kangge ibadah nang Allah, muga-muga makke tak suwan nang Allah pinaringan husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Jampiro iki wayah kurung tak lakoke kok, Kang. Jampiro iki. Setengah 11 bunjul kok dah. Ngombe sik nggih. Mulai Kang iki gara-gara dimpake sik. Iki kok iki banyu apa iki? Sebelum makan baca bismillah, setelah makan sebelum minum baca bismillah, setelah minum ana semute kan soim iki ben ngombe sithik kok berarti nak ngombe kiai njaluk kok bismillahirrahmanirrahim urung urung dumbi wa bismillahirrahmanirrahim alah ra urusan lek kok anu asetit bocor iki alhamdulillah lu ngerti panitane ora genah kok ngerti tabung gede kok semene ya apa langsung corong ngene set ngono ora ana jeruk ora ana jahe ora ana jeruk enak rasane kodora ngantuk caca caca hey caca caca hey caca caca hey oh ya. Hey. Ya. Lempoh mangan nongko ning pasar waru mubaleke mudo awake lemu caca iki kalungan sapi iki kalung sapi iki. Jenenge. Ngaji kok ono kalung sapi. Wes. Remuk bakulku. Tambah sithik engko. San saya dalu. Wah, pas. Ujugku seweroh lho iki. Iki nek kaya perawan ndah. San saya dalu ala sabur diangkat sithik. Kalau menengang, wah, ini motor lempor anak jeruwe kok dah. San sondalu ala rasa biru kang lintang gumedap. Titi sonyo madro ratri. Oh, bumi goncang ganjing langit kelok-kelok. Maring mongso madya laras-laras daning kondo kuduk kumedhape kenya kang ginari kromo garupa garep kantun tobat jur gugu tedem permanem perang hamil lelo tinarbaning sonyorati iki stabuh setengah 11 mundul seprapat ole cumudul goro goro ala goro goro ala goro goro.
iki dari dalang. Dalang Imam Sunan Kalijaga matur dalaya dulu dalan sing nuduhno sing lakoke buta-buta merongos iki ya dalang. Iki dicekel kelir ring tengah tak terangke sik iki mulane ngudi kawruh kowe belajar ben ora lola-lola. Iki kok ning tengah crut langsung iki sebelah kiwa nggih sebelah tengene jenengan kene iki ashabul yamin golongane wong sing sae-sae mulane wajah putih fitrah iki merongos-merongos iki ashabul simal wong golongan neraka cangkeme amba nggih niki gambare bareng kagawa iki dalaya dulu dalan kagawa kang Gusti gitu ditarik rep Joko Petono kaji dosa turwa yuk kagawa kang Gusti tarik mentu tung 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 iya abot men kelir kasabut kagawa lai-lai kulingane bu iki diarani buceng nyebuto sing kenceng ana sing ngarani gunungan ana sing ngarani kayon.